itu lho. Bare larang jebule. Tak kira iki. Bagong. Nah, kowe iki jane ora larang mung sangke kowe iki rekoso uripmu. BPJS-e ra duwe aku. Entek 12 juta ini. Lah. Wah, bojoku Yo iso bayar. sesar terus kok. Nganti dikekrek pirang-pirang kae. Pertama kekrek ngisor udel gini. Heeh. Kedua rodok ngene iki. Rada nyamping. Terakhir ning ngisor kelek ini, Pak. Ya adoh men to rek. Ning kene iki. Ya Dadi ora demak-demak. bojoku awake suwek kabeh kae niki ya wis ora masalah jenenge. Masalah. Jenenge toh nyawa ibaratnya to. Ibaratnya kan perang cakil. Sabil. Wong Sabil, cakil. tegese iki toh nyawa lho. Pokoke anu perang sabil. Cakilmu kuwi. Rancang bareng ngletak irungmu to. Kuwi mbiyen yo anu wae. Apa? Aku mesake nek nyawang wong babaran ki mesake. Ning yo tetak ki yo lara lho. Apa iya? Tetak ki yo lara. Alah, Karep mung pisan tok sakjeke urip pisan iki lara. Kok Kowe iki ora ngrasake larane ning melu menikmati hasile kowe iki. Lho, teo yo to. Ora ngrasake larane ning menikmati hasile. Iki hasile. Ya ta. Ya. Hati-hati ya, Dik. Iki. Iya. Oh, alah jan. Anis ya. Bawa Nduk Anis. Ya. Ada permintaan lagu Kembang Rawe Selendang Sutra Kuning Kijing Piring Bawanono sik sing ndi? Ya. Kembang rawe. Ya. Bang Rawe nggih, bawa. Iya. Bawane apa, Nduk? Asmarandono Ya. Kasepuan. Oke. Sing penting aja pocong. Ha ya. Ndak deloke wis ha ya. Ya ben rada mirasa sik. Mirasa. Hati-hati nih, rasa seru-seru, biasa wae. Bismillah. Ya. Panci subur-subure iki bojomu omong ngono, nek arep mbok sundul dhewe ndang dadekno sundulen enak. Apa? Wae subur-subure bojomu omong ngono Piye? disundul nggih ndang di anak eneh. Gak tiene tertib. Nek kok kene anak gampang didol sitoke payu kok tak anu. Modelmu lho. Alah engko tak posting ning jual beli musang Banyumanik iki lho. Wis engko. Padake anak pitik kok piye? Lho, tegese iki kono ki ya akeh sing golek anak-anak sing duwe keturunan ki akeh. Oh, diadopsi. Iya, adopsi. Celap-celup gonggong. Aku anggere anu kula share langsung jual beli musang Banyumanik. Wah, sing ngenyang wong pirang-pirang ae. Musang birahi barang. Rambut jaji tenan kok. Kok nek grup aneh-aneh nis.